Saridin utawa Syekh Jangkung ora mung dadi sesepuhe wong Pati. Mbah Saridin uga duwe sejarah ning Banyuwangi, Kendal, Kulon Progo, Cirebon, Palembang, lan isih akeh maneh daerah sing di luar jangkauanku. Senajan wis-wis sedo, ning kisah lan tuladane tetep isih urip ning jero atine wong akeh. Tanggal sedone isih dipengeti nganggo acara haul sing gedhen. Iki minangka bukti yen Mbah Saridin termasuk wong sing duwe ilmu, manfaat, lan duwe andil ning syiar Islam nganti tekan dinti. Ing video iki aku arep nelusur sapa sejatine Saridin, saka ngendi asale, kapan gesang lan sedone, apa sing nate dilakoni, apa alasan lan piye carane panjenengane nglakoni babagan kuwi mau kabeh. Kanggo miwiti penelusuran ing video iki, monggo sareng-sareng kirim Fatihah dhateng panjenenganipun, khususon ila ruhi Mbah Saridin utawi Syekh Jangkung. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka Gus Baha aku ngerti yen bahas sejarah iku abot. Sekali sing bahas salah, tetep saklawase korbane ya salah. Mula aku hati-hati babagan iki. Kaya dene prinsipe Syekh Jangkung, ngilmu iku kelakone kanthi laku. Mula kanggo nyajikno tayangan sing paling ora iso nyedhaki akurat, aku kudu laku dhisik. Laku sing tak lakoni yaiku maca literatur kayata hasil penelitian lan suluk Saridin, wawancara langsung, ngrungokno penjelasan saka wong-wong sing kompeten, nganti ndelok ketoprak lan nekani pengajian. Senajan ora kabeh iso tak tampilno ning video iki, ning paling ora apa sing tak sampaikno ana dasare. Sopo Saridin kuwi? Saridin utawa sing uga sering disebut Syekh Jangkung yaiku salah sawijining tokoh sing terkenal sekti lan duwe andil ing penyebaran agama Islam ing tanah Jawa. Cerita Saridin iki akeh versine. Kanggo wong lawas sing sering maos koran Suara Merdeka, menawa nate ngikuti cerita bersambung sing critakno Saridin ing taun 2009 nganti 2010. Cerita bersambung iki ditulis dening sastrawan asma Sucipto Hadipurnomo kanthi judul Saridin Mokong. Sakliyane iku kisah Saridin uga akeh direproduksi dadi lakon ketoprak kayata Saridin Lair, Saridin Andum Waris, Geger Palembang, Ontran-ontran Cirebon, Bedahe Ngerum, Ondorante lan Lulang Kebulando. Ceritane dawa, mula yen bahasan iki tak gawe mung sak video ketoke ora cukup. Dadi insyaallah iki minangka video sing kaping pisanan. Saridin digambarake minangka tokoh sing duwe karakter mbalela utawa mokong. Senajan ora kabeh cerita ing ketoprak mau iso dadi rujukan, ning paling ora kuwi iso dadi gambaran kondisi masyarakat wektu Saridin gesang. Saka rong jeneng kuwi mau, Saridin lan Syekh Jangkung, ing awal video aku mengko akeh nganggo jeneng Saridin. Lan ing pungkasan nembe akeh nganggo jeneng Syekh Jangkung, ben awake dhewe iso ngrasakno alure. Gelar Syekh minangka gelar sing diparingake saka Kasultanan Rum utawa Ngerum ning daerah Turki nalika Saridin ana ning kono. Dene Jangkung kuwi artine dhuwur. Digambarno ning cerita rakyat yen posture Mbah Saridin kuwi cilik dhuwur. Jangkung uga ana sing ngartekno yen iku dongane gurune Saridin. Muga-muga iso njangkung lan njampangi kaum ning sekitar daerah Saridin. Jangkung kuwi membaur. Dene miturut pengurus makam sing tak temoni, Jangkung kuwi istilah Sunan Kalijaga sing tansah ngayomi lan didik Saridin nganggo ilmune. Ana sing nyebutno yen jeneng laire Saridin kuwi Raden Syarifuddin. Merga ilat Jawa jaman semono angel nyebut Syarifuddin dadi gampangane diceluk Saridin. Dene gelar Raden iki gawan saka ibuke sing isih duwe trah bangsawan yaiku Nyai Sujinah, putrine Sunan Ngudung. Nah, Sunan Ngudung iki uga duwe putra asma Ja'far Shadiq utawa Sunan Kudus. Dadi Nyai Sujinah kuwi dulure Sunan Kudus. Nyai Sujinah digarwa karo Sunan Murya lan metu Saridin. Mula Saridin iki sakbenere uga ponakane Sunan Kudus saka ibuke. Sumber liyane uga ana sing nyebutno yen Saridin kuwi putrane Raden Singaparna lan Ibu Robiah Ataji utawa Sekar Tanjung.
Lan info sing tak tampa pungkasan, Saridin kuwi putrane Abdullah Asyik lan Dewi Limaran. Mula kanggo nglengkapi wawasan, awake dhewe perlu takon marang wong sing kompeten. Alhamdulillah aku iso ketemu Pak Mujiono, salah sawijining pengurus makam Syekh Jangkung Lando. Mbah, kula niku nceritake bahwa Mbah Syekh Jangkung niku putranipun Abdullah Asyik Keringan Tayu. Nggih. Terus Abdullah Asyik Keringan Tayu, Tayu. nggih. Terus dari pihak Keraton Surakarta Hadiningrat bahwa Mbah Syekh Jangkung atau yang disebut Saridin itu putra dari Sunan Muria. Oke. Iku dadose memang yang di masyarakat itu wonten dua versi. Niku menurut kula nggih sami benere artosipun ngeten. Kok bener kabeh iki to Mas? Nggih. Dan secara biologis Ya. niku Syekh Jangkung niku putra dari Sunan Muria Secara biologis. biologis. Namun dalam perjalanannya mungkin diasuh oleh Abdullah Asyik waktu itu Nggih. dan diakui oleh anaknya. Diakui menjadi anaknya. Diakui menjadi anaknya. Nggih. Dadose nggih dalam Jawa niku nggih hal semacam itu kula kinten nggih lumrah atau sing lumrah wong iki tak openi ndak ya wong paham ndak ya aku wae. Nah, dalam Jawa itu seperti itu. Nggih. Jadi menurut kula keluarga dari keluarga pengurus makam Syekh Jangkung tidak masalah. Itu tidak masalah. Jadi kalau ada yang mengatakan bahwa Syekh Jangkung itu keturunan Sunan Muria, betul. Ya. Ora, Syekh Jangkung itu anaknya Mbah Abdullah Asyik. Nah, itu juga benar. Nah, pendapat sing Abdul Asyik ini kan kurang populer, Mbak. Putrane Mbak Abdul Asyik itu saking pundi medale? Ya, niku wau medale saking keluarga, Pak. Jadi mbah kula niku critani jeneng mbah malih. Nah, ceritane mbah malih lha niku. Nah, niku nek nggih niku wau wonten semacam itu. Dadose nggih terserah masyarakat mau menilai kados pundi kan terserah. Kanggo memverifikasi rong pinemu iki, aku arep ngitung saka taun gesange Sunan Muria lan taun gesange Saridin. Yen taun 2021 iku minangka haul ke 380, mula sedane Syekh Jangkung iso dingerteni yaiku taun 1641. Ngitunge 2021 kurangi 380, ketemu 1641. Nganggo hitungan indeks angka harapan hidup masyarakat Indonesia kuwi 73 tahun. Lah nek Jawa Tengah kuwi 76 tahun. Aku ndelok iki saka BPS. Saiki anggap ae wong jaman dhisik kuwi umure dawa. Aku nganggo angka 100. Asumsiku umure Mbah Saridin 100. Mula iso diperkirakno laire Mbah Saridin yaiku tahun 1541. Dene Sunan Muria kuwi sedane tahun 1551. Mula yen Saridin kuwi putrane Sunan Muria, berarti waktu Sunan Muria sedo Mbah Saridin isih umur 10 tahun lan wajar yen diasuh karo wong liya. Iki nganggo asumsi umure Mbah Saridin nganti 100 tahun. Ning yen umure Mbah Saridin nyatane kurang saka 90 tahun, mula ora masuk yen Saridin putrane Sunan Muria. Mergo Sunan Muria wis kapundhut, mosok isih duwe putra. Emane aku ora oleh data babagan umur sedane Mbah Saridin iki. Nek ngerti, misteri iki mestine iso langsung kejawab. Dadi nek sampean duwe info petunjuk babagan iki, monggo tulis wae ning komentar, mengko tak pine ben iso ning dhuwur dhewe komentare. Jadi pihak jaringan pendidikan. Jadi nak menurut riwayat Saridin Syekh Jangkung dari lahir maupun sampai mau kematiannya itu susah. Masih misteri Syekh Jangkung itu sebenarnya gitu. Tapi kalau diambil ketoprak dari Mangun Oneng itu bukan periodenya. Sing salah topraknya apa sing gawe skenario. Jano yen ana jeneng keluarga utawa nasab ning mburi jenenge menawa misteri iki uga gampang kebuka. Ning masalahe wong Jawa umume ora nganggo jeneng keluarga, kaya jenengku dhewe uga ana jeneng margane.
Nah, masalah jeneng keluarga iki tak gawekno video dhewe sing judule Kenapa Orang Jawa Tidak Memakai Nama Keluarga. Ning kono aku mbahas yen jaman dhisik wong Jawa kuwi kebagi dening 3 struktur sosial, yaiku golongan abangan, santri lan priyayi. Golongan abangan wektu kuwi isih luwih dominan timbang santri lan priyayi, kaya saiki uga ngono. Lan ciri-cirine biasane jenenge mung sak tembung tok. Saka jenenge sing mung kasusun saka sak tembung tok yaiku Saridin. Mula iso tak simpulno yen Mbah Saridin sadurunge duwe gelar Syekh kuwi termasuk golongan abangan. Pati wektu kuwi isih kebagi dadi 2 golongan. Pati sisih kidul akeh golongan abangan, dene pati sisih lor akeh golongan santri. Kenapa kok iso ngono? Merga pati wektu kuwi isih duwe pembatas antarane tlatah lor kali lan kidul kali. Kali kuwi yaiku Selat Muria sing saiki wis berangsur-angsur nyusut dadi Kali Tanjang lan Kali Ngantru sing muarane ning Kali Silugonggo Juwana. Pati sisih lor luwih dhisik ngenal Islam merga ning kono wis ana sawijining kiai asmane Abdullah Asyik sing manggon ning Keringan Tayu. Lan sakwise iku uga akeh ulama gedhe kayata waliullah keturunan Raden Patah yaiku Mbah Mutamakin sing manggon ning Kajen. Dene ning tlatah kidul wektu kuwi urung ana kiai. Nah, sapa Abdullah Asyik kuwi? Abdullah Asyik ya kuwi salah sawijining ulama mau sing dakwah ning daerah Tayu, kecamatan ning sisih lor tlatah Pati. Karo wong Tayu panjenengane uga diarani Ki Ageng Kiringan. Saka sumber sing tak waca, wektu isih enom Abdullah Asyik utawa Ki Ageng Kiringan iki nyantri ning Gunung Muria, meguru ning Sunan Muria. Dadi santrine Sunan Muria. Saka kono Mbah Abdullah Asyik uga entuk jodoh, yaiku asmane Dewi Limaran sing uga santrine Sunan Muria. Dene Sunan Muria sing gurune Mbah Abdullah Asyik kuwi silsilahe putra mbarepe Sunan Kalijaga. Ilmu keislamane langsung diolehi saka Sunan Kalijaga. Ning nalika remaja panjenengane uga nate meguru ning Ki Ageng Ngerang Juwana bareng karo Sunan Kudus. Nah, Sunan Muria iki uga akhire nikah karo Dewi Sujinah, adike Sunan Kudus. Saiki yen Saridin kuwi putrane Sunan Muria. Sunan Muria kuwi pesantrene kan ana ning lor ning Gunung Muria. Kudune Saridin gedhe lan manggon ning kono. Ngono uga yen Saridin kuwi putrane Abdullah Asyik sing daleme ning Kiringan Tayu, kudune Saridin uga manggon lan gedhe ning tlatah Tayu. Ning nyatane akeh sing mercayani yen Saridin kuwi manggon lan gedhe ing Kayen. Dadi terus piye iki? Nah, tibake iki ngono ana hubungane karo laku tapa ngeli sing tau dilakoni Sunan Muria. Ngeli kuwi ngintir utawa kintir ning kali merga sengaja. Ngeli ning kene iso dimaknai menghanyutkan diri dalam masyarakat utawa iso membaur karo wong awam. Merga ning tlatah kidul mau durung ana wong sing nate ngeli ning tengah masyarakat kono, mula kudu ana wong sing iso ngeli lan baur karo masyarakat Pati sisih kidul kuwi. Sapa kuwi? Yaiku Saridin. Karakter Saridin sing balela cocok yen ngadepi masyarakat sing uga duwe bakat mokong lan apa anane kuwi. Karakter iki sing mengko uga dadi cikal bakal karakter Samin sing akeh kesebar ning tlatah Blora nganti Bojonegoro. Saka karakter iki awake dhewe uga iso memahami kenapa pembangunan pabrik Gresik contone iku ngalami penolakan ning daerah Pati sisih kidul iki. Banjur piye ceritane Saridin iso tekan Kayen? Nek saka cerita rakyat utamane ketoprak, ceritane wektu bayi Saridin digenterno ning kali nganti tekan Kayen kaya cerita Nabi Musa. Lan ditemu karo wong kono. Ning nek menurutku ora mungkin, sebab zaman semono nganti saiki kali ning Tayu utawa kali ning Kayen kuwi muarane dadi siji ning Selat Muria, sing saiki diarani Kali Silugonggo. Versi lain uga ana sing nyebutno yen bayine Saridin dikentirno Sunan Muria lan ditemu Abdullah Asyik ning Tayu. Saka cerita ketoprak uga diceritakno yen Saridin niku didhawuhi Sunan Kalijaga mlaku mengidul nganti tekan segara. Padahal Sunan Kalijaga kuwi nek Saridin putrane Sunan Muria, Sunan Kalijaga kuwi mbahe. Dadi rada mustahil nek ditemoni secara fisik. Wis beda jaman. Nah, segara kidul iki nek menurut penelusuranku ora laut selatan sak kidule Jogja iku ning Kali Silugonggo sing wektu kuwi isih rupa laut utawa selat sing diarani Selat Muria iku mau.
Dadi saka istilah kentir iku nek menurutku Saridin ora dikentirno secara harfiah. Ning ancen kentir utawa ngeli ning Kayen kanthi jalaran kawin karo wong Kayen. Dadi saka pondok pesantren Kiringan Tayu dheweke mlaku mengidul lan ngeli ing masyarakat Kidul Kali dadi bagian warga kono. Jaman biyen akulturasi Islam ning tanah Jawa kuwi akeh diawali saka perkawinan sing lairno keturunan sing marisi ilmu lan agama wong tuane. Contone Raden Patah Sultan Demak pisanan iso gampang mlebu Islam mergo ibuke uga wong Islam. Para Sunan uga duwe keturunan akeh kanggo ngewangi dakwah ning endi-endi. Dadi eman nek wong pinter anake mek sithik. Conto liyane Sunan Bonang sing makame nembe tak parani sadurunge iki. Sunan Bonang kuwi putrane Sunan Ampel sing asline saka daerah Surabaya. Ngampel kuwi Surabaya. Ning nyatane gedhe lan manggone Sunan Bonang ana ning Bonang Lasem Rembang. Mula diarani Sunan Bonang. Padha karo Sunan Bonang sing dadi sesepuhe wong Bonang, Saridin nganti saiki uga dianggep sesepuhe wong Lando, wong Kayen, lan uga wong Pati pada umumnya. Mergo iso mbaur lan ngeli ing tengahing warga. Ing dialog sing ana ning ketoprak lan cerita sing wis turun temurun, Saridin asring ngenalno awake saka Desa Miyana, Kayen Pati. Dadi senajan Saridin uga duwe makam ning Lendah Kulon Progo lan uga dianggep dadi sesepuhe masyarakat Osing ning Banyuwangi, kuwi versi mengko sakwise Saridin wis duwe gelar Syekh. Tapi awal mulane ya saka Kayen utawa Desa Miyana iki. Saiki kanggo bukti, tlatah Miyana kuwi ana ning endi? Saka penelusuranku, aku nemu jeneng Desa Miyana ning Bojonegoro. Ning ketoke kaduan yen Saridin dititipno ning kono. Atase informasi saka Pak Mujiono, siji-sijine petunjuk sing ana jeneng Miyana ning Kayen iku ana ning makam Jati Kembar. Sawijining makam sing ana wite jati gedhe loro. Ning makam iku ana tulisan Miyana. Kanggo nduduhno lokasi, aku dikawal karo Mujib, salah sawijining pengurus paling nom ning makam Syekh Jangkung ben ora kesasar. Dheweke iki ponakane Mbah Jamhari, juru kunci jaman dhisik. Iki mandi. Iki jenengan lurus mawon iki, atus wae. Lokasi makam iki cedhak karo lokasi candi sing nate ditemokno ing taun 2010-an. Sing tak bahas ning video sadurunge. Jadine iki tenan. Ya iki makame Ki Gedhe Miyana, sesepuh Desa Miyana jamane Mbah Saridin. Ki Gedhe Miyana duwe asma asli Darmayana lan uga diceluk Ki Anut merga dadi panutan warga desa jaman dhisik. Nggih nek menurut silsilah ceritane urutane nggih iki nggih wonten kaitane nggih Syekh Jangkung niku. Niku mesti susun. Nggih. Saka kene aku oleh informasi silsilah sing asale saka Kraton Surakarta Hadiningrat. Ing kene katulis yen Ki Ageng Miyana kuwi isih turunan Kanjeng Sunan Kalijaga saka putrine kang aran Dewi Sari utawa Sarifah. Lan uga katulis ing kono yen Saridin utawa Syekh Jangkung kuwi putrane Sunan Muria. Lan otomatis putune Sunan Kalijaga, merga Sunan Muria putrane Sunan Kalijaga. Perkiraanku dhisik panggonan iki minangka papan sing rame lan banjur ditinggalake. Buktine yaiku ana candi ning cedhak makam iki. Senajan beda karo jaman Saridin, ning yen ana candi berarti pernah ana peradaban. Saka candi sing ana recone Siwa Mahakala kuwi iso dingerteni yen maune penduduk kene nganut agama Hindu, mau-maune. Nah, saka foto sing ana ning makam, terus silsilah lan keterangan sing tak olehi, Pati kuwi nyatane duweni hubungan karo Kraton Solo. Saka cerita sing ana, Sultan Agung asring kepanggih lan njaluk tulung karo Syekh Jangkung kanggo bantu ngatasi masalah-masalah kerajaan. Petilasan sing ana gandengane karo babakan iki yaiku sumur peninggalane Mbah Saridin sing asale mbiyen minangka sumur guwak ning tengah sawah. Sumur iki lokasine ning ngarep Masjid Asem Kemis.
Sultan Agung niku nggih dahar melok dahar nggih wonten asme. Lah yang iwak lele tadi kan sudah tidak ada, sudah tidak Dagingnya. ada dagingnya. Bontek. Bontek. Katanya, ini katanya lagi, katanya tuh iwak lele itu terus dibuat ke suatu apa namanya apalah goaan gitu, kayak goaan seperti itu. Nah, itu terus bisa hidup. Nah, Hidup lagi. bisa hidup lagi, yaitu yang sekarang masih petilasannya yaitu sumur asam kemis. Oh. Yang lagi. Oh, Nah, oke. yang asam tadi itu ya dilempar oleh Sultan Agung. Jadilah asam Wit asem lagi. Nah, sing pun ambruk niku. yang sampun ambruk yang tadi jenengan mungkin kalau lewat itu yang sudah jadi monumen itu. Salat tulisan ada ya. Kalau yang Oh itu kelungsune itu kelungsunya, sing Pak. buang Sultan Agung. Betul. Bekase iwak lele niku wau dadi sumur niku wau. Yang katanya itu juga ada yang terkadang ada yang diroi. Nah, Persis. lele itu ada, cuman ya tidak sembarang orang. Nalika ambruk, wit asem iki mbiyen akeh dirubung wong sing pengen nyuwil kayune kanggo jimat. Mula ben isih ana tinggalane lan ngindari perilaku sing ora sesuai syariat, bekas tunggak wit asem iki saiki diwenehi kaca. Lan kayune disimpen ing Museum Syekh Janggong ning cedhak makam. Iki masuk desa anu ya, Asam Kemis ya. Nggih. Dukuh kerajaan, Pak. Tuku kerajaan desa Asam Kemis. Mboten desa Kayen. Oh, Kayen to senderak Kayen. lah nek Asam Kemis iku Asam kemis niku cuman nami pohon. sing wis ambruk iku mau ya. Nggih. Sing sakniki diteteske tubuh ngoten. Kok diambrukno ku piye? Ambruk piyambak niku, Pak. Oh, Nggih. Mboten wonten udan angin ambruk piyambak. Sisih tengen iki Masjid Asam Kemis, lokasine ora adoh saka makam. Lan kiwa iki sumur sing mau wis tak parani. Sayange tulisane ketutup banner dadi ora ketok. Cerita penelusuran Saridin iki isih dawa. Saka Asam Kemis saiki awake dhewe arep ning desa Duren Sawit. Desa iki ing crita rakyat dianggep dadi tempat kejadian perkara kasus sing dadekno Saridin dadi buron lan banjur mlayu ing tlatah Kudus. Kanggo nyajekno tayangan sing luwih lengkap, babagan iki mengko tak lanjut ning video sakwise iki ya Lur. Dadi ben awakmu tetep iso update, pencet wae tombol subscribe dadi engko nek aku upload video anyar awakmu iso entuk notifikasi. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.